Disyukur alhamdulillahi rabbil alamin tanggap wacana tata upacara panggih pinanganten. Miwah tata upacara kerobongan paripurna sampun ing samangke sumangga. Angganjeng adicara salajengipun malih menika resepsi panggih temanten. Nuwun kawula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa binasta'inu rabbul dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin. La hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'd. Hadratul muhtaramin gujadur dumateng panjenengan pun para rawuh, para tamu kakung semawana putri, para kadang penderek pinanganten kakung ingkang winantu ing pakurmatan, sesepuh pini sepuh sagunging para aji sepuh ingkang sampun kebaing kawruh lebda ing pitutur pono ing pamawas kiblating panembah ingkang satuhu sinudarsono. Dumateng panjenenganipun para kaum alim ulama, para kiai, para bunyai, para ustad, para ustazah ingkang rinten dalu tansah sinanding mring kitab wahyuning ilahi robbi awujud kitab suci Al-Qur'an ingkang pantes kawula pinundi. Mboten katalemon iki dumateng panjenenganipun para pangemban-pangemban ing praja miwah para sadraning negeri ingkang dados pantong-pantoming para kawula dasih ingkang satuhu kinamulyan. Dhuwun kaparanga kalenggar menika kawula semantaka jumeneng wonten ing ngarsa panjenengan sami pinaji menika pangripta hadi wicara sulih sarira saking pamundhen kawula ingkang hamengku karsa panjenenganipun Bapak Arif Purwanto sarimbit Ibu Nur Hayati. Rekan-rekan menika panjenenganipun sampun natepi dharmaning sepuh andhapaken putra-putrinipun anak mas pinanganten putri kekasih kusumaning ayu Laili Maulida Rahma ingkang sampun kajatuh kramaken kadhaupaken nalindra mudha mijil saking tlatah Waru Gunung Pacet Mojokerto anak mas Bagus Ahmad Fatkul Mubin putra kinasih saking panjenenganipun Bapak Prayitno almarhum sarimbit Ibu Kasmi. Para rawuh kaliyan menika kawula pinita menika pangripta hadi wicara saderengipun kawula ngaturaken rencaning dijereng ing badhe kalampahan langkung rumiyin sumangga. Kaliyan menika panjenengan sesarengan kawula dherekan manungku angaturaken puja puji syukur maring arsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Maringi hawit saking sih kawelasanipun kula lan panjenengan sami pinaringan limpahan barokah rahmat nikmat saha hidayah saking arsa dalem Allah sehingga kalian menika kula lan panjenengan saged kempal manunggal wonten dalemipun Bapak Arif Purwanto saperlu paring puja pangestu paring pakurmatan jumenengipun pinanganten kekalih kanthi kawontenan kabagas warasan ingkang ngangga kalih selawat ma'asalam semoga tansah kita terangkan dening junjungan kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dikali Allahumma sholli ala Muhammad. Nabi akhir zaman ingkang dados mustikaning jagat panutaning para umat ingkang sangat kita tenggo safatipun binjang wonten ing dinten yaumil kiamat. Para rawuh keparenga kalengan menika kawula badhe ngaturaken rencaning dicoreking badhe kalampahan ingkang sampun karancang karakit saha katata dening para keluarga. Adicara ingkang angka pindah inggih menika pambuka utawi pembukaan. Adicara ingkang angka kalih waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Paripuraning waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an kelajengaken tata upacara tinampen pasrah saha panampen pinanganten kekalih. Paripuraning tata upacara tinampen minangka pitung kasingatur minangka panutup badhe katutup waosan doa. Para rawuh pakatan kula wau ingkang rencaning adicara ingkang badhe kelampahan kangge ngawekani minangka pambuka sumangga kalenggar menika panjenengan sesarengan kalau dherekaken ngaturaken waosan suratul Fatihah kunjo atur tumraping pinanganten kekalih Mas Mubin saha Mbak Laili mugiyo pinanganten kekalih anggenipun gesang sesarengan wonten ing alaming bebrayan guyub rukun pinaringana jodho kalian Allah Subhanahu wa taala donya temekaing alam delahan ing wusana ila hadratin Nabi Mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ibarakatil Fatihah. Iya.
Alhamdulillahirrabbilalamin. Ngaturakan panuwun Bapak Ibu mugi-mugi kanthi waosan suratul Fatihah ingkang sampun panjenengan aturakan tumraping pinanganten kekalih Mas Mubin saha Mbak Laili mugiyo pinanganten kekalih anggenipun gesang sesarengan kadadosaken kalawan Allah Subhanahu wa taala. Keluarga ingkang sakinah mawadah warahmah fid dunya wal akhirah. Allahumma amin. Lan mugi-mugi Mas Mubin Mbak Laili enggal pinaringan talining katresnan wujuding momongan putra putri ingkang soleh lan solehah. Allahumma amin. Mas Mubin Mbak Laili yen besok diparingi momongan karo Gusti Allah kepengin duwe anak pira Mas? Loro. Mbak Laili pinten? Pira? Papat. Sing nang kono semaur papat. Sanggup Mbak papat? Oh, mengguyang-guyu Mas berarti sanggup. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jamune sing kuat ya Le ya. Nae payah sore ngono kae. Nang bakul jamu, pesen jamu, pesen nondok banyak wolu ndok bebek pitu ya Le ya. Gue campur dengan gue kuku bima rosong-rosong arti paringi putra putri pirawai diterima ya Mas ya sing penting soleh lan solehkah. Allahumma moga-moga pinaringan rezeki sing kata sing barokah sing rezeki ini nak curah sing gue budal nak Mekah lan Madinah. Allahumma amin. Nak lu gue mepet Mas jadi bucu nih kok iya lah di gue mepet. Nah Mbak Laili ya mepet tangane ngerangkul neng tangane Mas Mubin tangane ngerangkul ngendikanipun iki mantane sampun abdu nikah nggih sudah melaksanakan ijab kabul wis ya Mas ya ping pira iyalah ping siji leh melaksanakan ijab kabul kapan oh Selasa berarti pun nggih wis ya ping pira heh walah pisan Selasa tempat saiki ping pisan tok heeh ya salah apa-apa. Para rawuh akan jadi cara salah jingpun paling jemini kau wawasan ayat-ayat suci Al-Quran kunjuk adur pepunden kaulah rokomas rasul sepindah malih kunjuk adur dumateng penjeningan pun rokomas rasul ingin badai ngasta wawasan ayat-ayat suci Al-Quran wekdal soho papan palenggahan kaulah aturakan semoga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. To upacara lung tinampen pasrah saha panampen Sri Panganten kekalih. Aji jeneng pindah jemeneka pasrah pinanganten kagung kunjuk adur dumateng pepundhen kawula ingkang minangka sesulih saha wakil saking panjenenganipun Ibu Kasmi anggenipun badhe ngaturaken pasrah pinanganten kagung wonten ing arsa dalem panjenenganipun Bapak saha Ibu Arif Purwanto wekdal soho papan panggenan kawula aturaken semangat.